Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan Ki Kaji Purwantara dinten Kamis Pon Surya kaping gangsal wulan Februari taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking setunggal Yohanes bab gangsal ayat setunggal dumugi gangsal kanthi jejer kapitadosan ingkang nuwuhaken kamenangan. Setunggal Yohanes bab gangsal ayat setunggal dumugi gangsal lembaga Alkitab Indonesia basa Jawi tahun 1900 lan kuwaca ayat sekawan. Amarga satengah apa kang laire saka ing Allah iku ngalahake jagat. Ana dene kaunggulan kang ngalahake jagat iku yaiku pracaya kita. Mekaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ing minggu Epifani kaping gangsal menika pepadangipun Gusti Allah kawujud boten namung lumantar prastawa ageng, nanging ugi lumantar proses ingkang panjang, ingkang kebak kesabaran saha pangajap. Lumantar setunggal Yohanes bab gangsal kita kaparingaken pangeling bilih saben tiyang ingkang pitados dhateng Gusti Yesus sampun kalair saking Allah lan iman menika ingkang maringi kamenangan ngungkuli sakatahing tantangan wonten ing gesang. Kalebet raos kesel nalika ngentosi lan kegalauan wonten ing tengahing kahanan ingkang boten mesti. Iman boten ateges tanpa pancoben. Nanging kasetyan kagem tansah lumampah bebarengan kaliyan Gusti sanadyan asilipun dereng ketingal cetha. Bab menika ugi kaseksenan wonten ing lelampahipun Ki Kaji Purwantara ingkang kanthi setya, dedonga lan sabar nglampahi proses timbalan pandhita ngantos wekdal menika mlebet babak ingkang enggal. Kahanan menika saged kita wastani minangka pratandha bilih Gusti tansah makarya miturut wekdalipun piyambak ingkang sae lan sampurna. Proses ingkang dawa boten ateges Gusti mendel, nanging dados papan panggenanipun kapitadosan kita dipunresiki lan diteguhaken. Mugi pasamuan tansah mantep wonten ing manah bilih pangentosan ingkang adhedhasar kapitadosan boten badhe muspra. Awit salebeting Gusti tansah wonten kamanangan tumrap tiyang ingkang setya wonten ing pangarep-arep ing Gusti. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang Maha Asih lan Maha Setya, kawusan wonten ing ngarsa paduka kanthi manah kebak panuwun. Kawula ngaturaken panuwun pepadang paduka ingkang tansah nuntun gesang kawula. Sanadyan lumantar proses ingkang dawa ingkang kadang kala kebak pancoben. Ing minggu Epifani kaping gangsal menika kawula nyuwun supados kapitadosan kawula tansah dipun teguhaken saengga boten gampil nglopro, boten kendhat wonten ing pangarep-arep lan boten kendur wonten ing kasetyan ngantos pungkasan. Mugi paduka maringi kawula manah ingkang sabar nalika ngentosi, manah ingkang kumandel nalika boten mangertos margi paduka. Mugi saben langkah gesang kawula lan saben proses ingkang kawula lampahi dados sarana kagem nyumurupi pakaran paduka ingkang agung. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan nyuwun. Amin.